Lagi-lagi kita kulineran di malam hari. Nah, kali ini mataku tertuju kepada cenil Lopez. Nah, seperti ini cah. Terdiri dari beberapa jenis. Tapi aku ndak roh jenenge cah. Gawe sampean sing roh jenenge langsung komen di kolom komentar ya cah. Nah, iki mau langsung ae aku pesen sak porsi tak kon nyampur. Dan bagaimana rasanya? Nah, gila cah. Penampakannya seperti ini. Langsung aja tak icip ya cah. Tak mulai teko iki jenenge opo aku ndak ngerti. Rasanya telo banget lek sing kuwi cah. Nah, lek ngene mbiyen, lek ndak pas mak nang pasar ngono ndak iso ngrasakne jajane cah. Tapi untuk zaman saiki semua itu dipermudah. Wong dodolan wis rame, ora mek nang pasar tok. Dadi gawe sampean sing sir merasakan kelezatan cenil Lopez iki, langsung ae gaskan di mana lokasine ndek Kulon Pasar Ngemplak cahyo. Kulon Pasar Ngemplak ada perempatan, nanti belok kiri cah. Nah, langsung ketemu kok kiri jalan. Iki deretan sing pertama wong dodol-dodol kasine. Untuk rasane mantap.